malah HP-ne gawake. Lah nyok belajarnya piye iki? Bapaknya ngawur repot ya, Kit. Pak, Bapak. Bapaknya mendi sih ya? Murah ki mrisan-mrisan iki. Kuwi pontorin aku. Nanti. Iya. Barangnya ono langsung. Wah, apik-apik iki. Ah, Jen duite lagi langka iki. bayar separuh oleh. Piye? Sing iki sing 3,5 ki bayar 2 juta niki sing 3.500 3 bulan. Nah, sing iki bayar karo tengah iki, sing 1 juta peri ra apa-apa. Piye? Iki Mobil lah, nek wis duit gampang tak tuku. Ini lagi ora duit kak. Kita ora ketorake lah iki motor ora bisa ndek-ndek speaker iki montrot. Speaker montrot kabeh. CG meneh iki. Iki CB. Piye ora ki? Ora wis gampang kok nek wis duit ya. Yo. Kok gampang tak anu nek duit tak tuku. Aduh. Siapa yang nelpon? Halo. Ya nang omah iki. Oh, dolan mrene bae. Yang mrono lah yang bensin entek ora bisa mrono iki. Ayo, bensin entek. Kowe bae dolan mrene. Lah mrene si dolan kalah-kalah. Oh, ala nyong ngarep garang iki, Kak. Arep maring nganu pasar. Oh. Alah metok anane. Kuwi mangkat maring dibae ngono, Pak. Kuwi mangkat ngerti ngono, loro kerjaan liyane. Bingung. Oh, lha yo bingung tok anane angel. Ya wes kok nyong tak rono wes kok. Kena ombak sih. Kena ombak tak lungguh-lungguh. Kok nyong rono kok sore. Nah orang kok yang esok. Alah ngumpet dulu nama utangnya akeh yang ini kak. Ya iya. Utang dulu anane akeh utangnya. Wow. Duh. Apa mana yang iki nelpon? Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Dan Bapak Jamak Buyang, Ya Bu. Betul saya sendiri. Bapak sudah 2 bulan ini tidak setoran. Ya betul. Emang kenapa? Ya karena belum punya duit aja Bu. Terus Bapak kapan bisa setoran? Ya nanti Bu kalau sudah gajian. Saya kapan punya duitnya? Ya nanti Bu kalau sudah kerja. Oh, Bapak nggak gajian dong berarti. Emang kenapa Bu? Kan Bapak belum kerja.